Syam Ramadan. Ini adalah merupakan anugerah bagi kita semua ingkang wajib kita syukuri. Shalawat salam kita tetap katur dan junjungan kita sedaya inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih punika dengan cara manut terhadap tindak lampahipun Kanjeng Nabi, maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bapak Ibu ingkang minulya, monggo kita ngelajengaken materi ingkang kala wingi masalah tentang sunahipun wudu. Nah, iki kula baleni sekedhik kersane langkung sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iqalatul ghurrati bi ayyaghsila ma'al waji muqaddama ra'sihi wa udunaihi wa safhatai unukihi. Sunnah wudu ingkang selanjutnya inggih menika iqalatul ghurrah. Iqalatul ghurrah niku napa? Inggih menika bi ayyaghsila ma'al waji, dengan gambaran tiang niku membasuh wajah besertaan kali muqaddama ra'sihi, kali ten ngajenge sirah. Aslipun wajah niku napa niku pas tumbuhe rambut. Namung italatul ghurrah niku dipun lebihi. Nah, dados mengenai sebagian rambut niku namanya italatul ghurrah. Wa udunaihi wa saf'atai unuqihi. Dan niku ten nganggil nggih. Lah ingkang ten samping niku adalah wa udunaihi. Inggih menika basuhan niku mengenai terhadap telinga. Asline nuwun sewu, pentil menika adalah merupakan batasipun wajah ingkang wajib namung niku. Namung menawi sunahipun inggih menika italatul ghurrah niku dipun bablasaken ngantos ten telinga kanan atau kiri. Menawi ten ngandhape wasaf hatai unuqihi, lan lempit-lempitane gulune tiyang. Lah niki terkadang wonten ingkang salah paham nggih. Ten pelajaran saderengipun bahwasannya kita niku tidak disunnahkan untuk mengusap raqabah. Raqabah niku nggih maksudnya gulu nggih. Namun salah satu sisi ten mriki nggih menika italatul ghurrah, inggih menika bablasne basuhan niku disunahkan untuk membasuh sebagian gulu. Nah, ini sing leres ya napa? Niku ngeten. Menawi bab italatul ghurrah niku bahasa Arab niku unuk. Unukun niku maknane nggih gulu. Menawi raqabah nggih gulu sami. Lah kalau wingi ingkang dipun makruhaken mboten wonten dalile niku raqabah niku maksudnya nomor setunggal niku adalah gulu ten wingking niki. Niku namanya raqabah. Menawi unukun niku gulu sing nemplek kali sirah niki. Lah niki namanya gulu. Lah ketika membasuh wajah niku disunahkan ten ngandhap niku bablas ngantos gulu ini maksudnya mriki niku sing sunah. Ingkang kala wingi yang tidak disunahkan bahkan napa dikatakan dalile hadis maudhu niku maksudnya gulu ten mriki niki. Ten wingking. Karena cara bahasa Jawa niki sami gulune ngoten. Nah, tapi bahasa Arab niku mboten sami kali napa mboten sami kali bahasa lintune. Jadi sami-sami gulu niku kalau yang di depan ten pinggil niku namanya unukun, menawi ten wingking namanya raqabah. Wonten malih ten keterangan niku menawi gulu niku ingkang napa gandeng kali sirah. Nah nggih. Nah, ingkang gandeng kali sirah niku namanya gulu. Menawi raqabah niku napa niku bongkote gulu. Nggih sing ten mriki lah niki sing ten ngandhap niku namanya
raqabah. Niki sing mboten sunah, kata misale langsung ngeten nggih. Nah niku mboten sunah. Bahkan dikatakan kalau ini hadisipun bid'ah. Niku maksudnya ingkang mboten dipun sunahaken bahkan makruh ngeten. Menawi ingkang dipun sunahaken niki unukun niku ingkang bagian nginggil teng ngajeng niku. Lah ngeten niku sunnah. Lah niku lho hebatnya bahasa Arab. Mulai pun hukum menerjemahkan Al-Qur'an niku haram. Maksudnya menerjemahkan Al-Qur'an niku ya napa alih bahasa. Dados alih bahasa dalam Al-Qur'an niku hukumipun haram. Kenapa? Karena tidak ada satu bahasa sekalipun yang bisa mewakili daripada bahasa Al-Qur'an. Nasrun atau nusrah niku maknane pertolongan. Aunun nggih pertolongan tapi benten. Misalipun dalam bahasa Arab niku darbun, doroban niku maknane saged mukul, saged werna, saged ambalan dan lain sebagainya. Darbata ini rong ambalan. Lho maknane doroban niku kathahipun niku 43. Tiang Arab niku mengungkapkan onta niku enten ibilun, enten nakoh dan lainnya iku dengan 1000 kosakata. Dadi namine ya meskipun ten Jawi kan enten wonten las, wonten menir, wonten pari, wonten gabah, wonten macam-macam nggih. Wonten karak nggih. Wonten dan lain sebagainya kan enten. Tapi nek bahasa Inggris kan setunggal. Beras nggih rice nggih. Terus sekol nggih rice nggih. Gabah nggih rice, setunggal nggih rice, sak gelang sing ngoten nggih. Nah, kalau yang kan enten gogo, enten pari, macam-macam nggih. Nah, makanya menerjemahkan Al-Qur'an niku hukumipun haram karena mboten mungkin diterjemah. Lho, Quran terjemah niku ya napa niku? Quran terjemah maksudnya wonten ten napa niku ten rak-rak niku maksudipun niku adalah tafsir. Jadi mboten alih bahasa karena Al-Qur'an tidak mungkin untuk dialih bahasakan. Jadi terjemah tafsir. Maksudnya ya napa? Maksudnya bahasa Indonesia teng ngandhapi Quran niku menafsirkan mengungkapkan napa ingkang dipun maksud ten Al-Qur'an sanes alih bahasa. Saged dipahami nggih? Dadi hakikate Al-Qur'an terjemah niku sanes terjemah, sanes alih bahasa, tapi itu adalah merupakan terjemah tafsir atau menafsirkan, menjelaskan apa yang ada di dalam Al-Qur'an. Sanes bahasa Indonesia ini Al-Qur'an terjemah ini sanes. Karena Al-Qur'an tidak bisa terjemah. Karena tenang nggih. Mboten saged diterjemah. Buktine kula kali panjenengan unukun kali raqabatun mawon sami-sami gulu tapi yang dimaksud berbeda. Ngene nggih. Wong istilah rambut ten mriki lho jumlahipun 17 kan kalau ingin sampun dibahas. Niku adalah keluar biasaan daripada bahasa Arab. Makanya napa Al-Qur'an niku diturunkan dalam bahasa Arab. Turun. Wa italatu tahjilin salajengipun sunah wudu inggih menika italatu tahjilin inggih menika ndawaaken wasuhan tangan lan sikil. Ya napa maksude ndawaaken wasuhan tangan kali asta niku asta kali sukum niku bi ayat sila ma'al yadaini ba'dal adudaini. Gambarane tiyang niku ketika membasuh tangan dua itu juga membasuh sebagian lengan. Nah, lengan ten nginggil niku adudan. Jadi saidun niku lengan, adud apa niku adudun niku lengan sami. Saidun lengan, adudun lengan. Namun menawi saidun niku lengan bawah niki lah. Niki sami saidun nggih. Lek ten nginggil niku namanya adudun nggih. Nah, maksudnya italatu tahjilin niku ketika kita membasuh niku tidak hanya sampai pada siku tapi dilebihkan sampai bablas ten lengan
nginggil. Niku namine itolatu tahjilin menawi wonten ten asta. Wa ma'ar rijlaini ba'da saqaini. Kemudian kalau masalah itolah dalam kedua kaki inggih menika membasuh sebagian kentol. Dados aslinya kan batasipun kaki niku suku niku ngantos polok nggih. Lah namun niku dipun lebihaken ngantos pembasuhan niku ngantos ten kentol. Niku namine itolatu tahjilin. Nggih. Wa ghayatuhu isti'abul adudi wasaki. Adapun yang paling katok, paling sempurna inggih punika isti'abul adudi wasaki, inggih punika ngeratani sedanten lengan atas dan ngeratani sedanten kentol wonten ten suku. Jadi cara misale kita mbasuh niku ngantos mriki nggih, ngantos ten ngandhape kelek niku nggih. Ten ngandhap niku sampai ten ngandhape dengkul sekedhik niku termasuk kesunahan di dalam wudu. Wa dzalika li khabari saykhaini, kesunahan italatul ghurrati lan italatu tahjilin wa ingkang kasebat menika inggih punika disunahkan lil khabari kadane Imam Saykhaini karena ada hadis saking Imam Bukhari Muslim inggih punika inna ummati temen sudune ingsun iku yud'auna bakal den undang sapa ummati yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat ghurran muhajjalina inggih punika dalam keadaan mencorong wajahe terus muhajjilina lan mencorong tangan karo sikile min asaril wudu merga saking labete wudu. Kata benjing-benjing tiyang niku menawi purun melaksanakan italatul ghurrah menyempurnakan basuhan muka wa italatu tahjilin menyempurnakan basuhan tangan dan kedua kaki, maka benjing dinten kiamat niku kalau Allah dipanggil dalam keadaan wajahnya mencorong, kaki dan tangannya juga mencorong min asari wudu'i karena rumiyin wonten asari wudu wonten ten alam dunya. Lah tentune niku adalah sindiran, adalah isyarah berarti tiyang niku bakal mlebet swarga. Enten lho maksudnya niku cara endingnya niku akhirnya ngeten. Faman istata'a minkum ayyadila ghurratahu falyaf'al. Dawuh Kanjeng Nabi, faman istata'a minkum sapa wae saking sira kabeh kok mampu kok iso nglakoni ayyadila ghurratahu wa tahjaba falyaf'al. Lek saged nglampahi kados mawon ya dipersilakan sebaiknya dia melakukan. Nah, dados sekali Kanjeng Nabi niku sifatnya dipersilakan, dianjurkan. Akhirnya ulama berkesimpulan berarti italatul ghurrah kali italatul tahjil niku hukumipun sunnah. Lha ngeten. Dados boten wonten ten Al-Qur'an kali ten hadis niku menerangkan ini perintah wajib, ini perintah sunnah, ini anjuran, ini mubah, boten wonten. Yang menentukan bahwasannya hukumnya ini adalah wajib, hukum ini adalah sunnah, ini adalah afdol dan lain sebagainya, niku yang menentukan adalah dengan para ulama inggih niku mujtahid. Mujtahid itu adalah pakar ulama ingkang menyetuskan hukum-hukum yang diambil dari Al-Qur'an dan hadis. Lha niku mboten sembarangan, diantaranya kita harus hafal Quran, ngertos ten Al-Qur'an niku ayatul ahkam. Dadi Al-Qur'an 30 juz niku yang ayat yang mengandung hukum-hukum itu di mana saja, di ayat mana saja ten surah napa mawon. Napa cekap ngeten? Tidak cekap. Kedah mengertosi terhadap tafsir para ulama, misal tafsir Ibnu Abbas. Oh ayat iki tafsirannya menurut tafsirin Ibnu Abbas ngeten. Tafsiran menurut Ibnu Katsir semacam ini.
Terus tafsiran secara tafsir dirayah, riwayah begini. Supados napa? Supados apa yang ditafsirkan niku tidak jauh apalagi bertentangan kali tafsir-tafsir yang sudah ada sebelumnya. Dan juga misalipun harus ngertos antara nasih dan mansuh. Pun di ayat ingkang menusah mengganti, apakah itu mengganti hukumnya, apakah itu mengganti bacaannya, apakah mengganti keduanya, kedah ngertos. Pun di ayat ingkang nasih. Pun di ayat ingkang mansuh, mungkin ayatnya masih ada, tapi secara hukumnya niku digantos kali ayat ingkang enggal, ingkang peraturan ingkang enggal kudu ngertos. Menawi boten ngertos mangke akhirnya hadis napa niku masalah hukum homer pakai ayat yas'alunaka 'anil khamri niku mengatakan bagaimana hukumnya homer. Homer itu ada baiknya jeleknya, akhirnya homer itu khilaf paling ngeten. Nah niku nggih, niku adalah merupakan syarat-syaratipun. Dan juga harus mengerti masalah tentang hadis. Apa hadis misalnya? Halatur ruwah. Kedah mengertosi tentang masalah ilmu hadis, mustalahul hadis. Data hadis ingkang sahih niku pripun syarate? Hadis ingkang hasan niku napa? Hadis mutawatir niku napa? Hadis mu'addal niku napa? Hadis mursal niku napa? Hadis mu'an'an niku napa? Kedah menguasai. Bukan hanya itu saja, misalnya seorang mustahid niku kedah mengertos masalah tentang mana ayat niku ingkang mujmal umum, mana ayat iku ingkang mubayyan, mana ayat niku ingkang am umum, mana ayat niku ingkang muqayyad. Lah niku kedah semenak. Napa masalahnya? Karena secara teori kalau ada dalil yang umum misalipun bertemu dengan dalil yang sifatnya ini khusus, maka yang khusus itu fungsinya mentakyin atau mentakyid daripada dalil ingkang umum. Dan masih banyak kriteria daripada syaratnya mustahid. Bahkan Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad itu mengatakan tiyang niku minimal saged mengolah hukum mau niku minimal hafal 100.000 hadis niku lagi saged ngoten nggih. Nah nggih. Nah maka kita napa balik ten masalah pelajaran wau dikatakan maka hukum italatul ghirrah kali italatu tahjilin niku hukumipun sunnah. Wa yahsulu lan hasil apa aqallul isalihi luweh kidhe-kidhe asale kesunahan bi ghasli adna ziyadatin alal wajibi. Adapun kalau hanya sekedar mendapatkan kesunahan tahjil kali kesunahan italatul ghurran niku sing penting ngelebihi ketik niku pun angsal kesunahan. Menawi membasuh siku ini kan wajib. Aslinya siku niku sanes. Namun untuk memastikan bahwa tangan itu sempurna, maka basuhan itu harus mengenai siku. Sami sebetulnya ten polok niku asli mboten wajib. Niku batas. Namun untuk memastikan bahwasannya basuhan kaki niku adalah sempurna itu menawi polok wau sudah terbasuh sami kali kedua telinga. Lah niku cuman wajib kemawon. Lah paling sedikitnya orang niku dapat kesunan italatul ghurrah niku adalah sing penting cara ten telinga pentil niku ngelanggungi pentile, cara misalnya batas rambut niku nggih mengenai rambut, cara temen iki nggih sampai mriki. Niku namanya adalah sudah mendapat kesunahan daripada menyempurnakan basuhan muka, tangan dan kaki. Wa kamaluha bisti'abi ma marra. Adapun sempurnanya daripada kesunahan ini inggih bina isti'abi ma marra, inggih bina ngeratani anggota-anggota ingkang kasebat wau niku. Berarti cara misale polok nggih ngantos sedanten kentol saged ten ngandhape napa niku dengkul dan sak piturutipun. Sunnah selajengipun inggih menika wa taslisu kullin min maghsulin wa mamsuhin.
Wa taslisu kullin lan ngaping teloni saben-saben perkara min mausulin saking perkawis ingkang den basu wa mamsuhin lan perkawis ingkang dipun usap wa dalken lan ngosoi wa tahlilin lan nyelan-nyelani wa siwakin lan siwakan wa basmalatin lan basmalah wa dzikrin lan dzikir akibahu ing dalem sakwise wudu lil ittibai fi aktsari dzalika. Salajengipun kesunan wudu inggih menika taslisu kullin, membasuh mengusap 3 kali. Nggih niku ming maksulin wa mamsuhin. Jadi membasuh muka 3 kali, mengusap rambut 3 kali, mengusap telinga 3 kali. Wadalkun dan juga ngosoi, kan kalau ini dipun sunahkan ketika kita membasuh tangan misalnya dikosoi. Tujuannya apa? Untuk menyempurnakan basuhan tangan. Wa tahlilin dan juga nyelan-nyelani asto atau kaki niku juga niku dibaleni ping 3. Wa siwakun lan juga siwakan. Siwak niku juga disunahkan untuk 3 kali. Wa basmalatun ngantos bismillah niku yang 3. Wa dzikrun akibahu dan juga zikir sakmantene salat sakmantene wudu boten enten tujuane malih lil ittibai krana anut tindak lambai Kanjeng Nabi. Wa yahsulu lan hasil apa ataslisu ngaping telune bi ghamsil yadi kelawan nyelupaken tangan masalan kelawan umpamane walau fi ma'in senajan ing dalem banyu walilin kang didik idza harrakaha ing dalem nalikane ngobahaken sapa mutawaddi marrataini kelawan 2 ambalan. Wa yahsulu ataslis, kesunahan membasuh atau mengusap 3 kali itu sudah hasil. Artinya sudah mendapat kesunahan daripada 3 kali tersebut. Niku misale tiyang niku bighamsil yadi, astone niku dicemplungaken tentu ya masalan walau fi ma'in qalilin, meskipun dalam air kurang daripada 2 kulah. Loh, angsala dicemplungaken. Loh, niki kan basuhan satelahnya wajib, menawi wajib niku ketika air kurang dari 2 kolah jenengan cemplungaken untuk membasuh perkara wajib, maka ketika tangan itu diangkat maka air tersebut otomatis menjadi mustakmal. Dan status air niku menjadi mustakmal itu hanya berlaku daripada sisa basuhan pertama alias basuhan ingkang wajib. Lah sing dimaksudkan mriki mboten ngeten. Engkang dimaksud niku misalnya tiang niku membasuh kedua tangan secara sempurna niku kan ingkang wajib nggih. Manten ngeten basuhan kedua niku dicemplungaken. Lah, basuhan kedua misal tangan dicemplungaken kok diangkat malih meskipun niku kurang dari 2 kalah mboten mustakmal niku. Lho napa mboten mustakmal? Karena makna dari mustakmal menika adalah air yang sudah digunakan satu untuk menghilangkan hadas, nomor kali menghilangkan najis. Menawi tidak dengan tujuan keduanya, maka tidak ada istilah air mustakmal. Maka tetesan dan sisa daripada basuhan kedua dan ketiga niku hukumipun boten enten istilah mustakmal. Napa masalahe? Basuhan kedua dan ketiga niku fungsinya tidak untuk menghilangkan hadas. Mulane dilebetaken seret pun basuhan kedua nggih digerakkan ping kalih, maka niku sudah cekap dikatakan tiang niku sudah melakukan basuhan 3 kali. Dados kok misalnya sisa basuhan kedua ketiga kok damel wudu kali tiang lintung kita tetap sah. Napa masalah? Tidak mustakmal. Napa kok boten mustakmal? Karena tidak digunakan untuk menghilangkan hadas. Kenapa tidak menghilangkan hadas? Karena yang menghilangkan hadas itu cuma basuhan pertama saja. Kedua dan ketiga fungsinya tidak menghilangkan hadas. Lah ngeten.
Walau raddada lamun balekaken sapa wong ma'al ghaslati ing basuhan banyu basuhan asaniyati kang kaping pindho ya hasala moko hasil lahu kadhe wong apa aslu sunnati taslisi asal sunahe ngaping telune. Nggih sami, misale wau dibasuh tangan kedua nggih, basuhan kedua dibasuh, mantun enten tuyone dipun tampani nggih. Mantun ditampani damel basuh malih berarti basuhan ketiga niku mboten napa. Maka hasalalahu aslu sunnati taslisi tetap akan hasil mendapatkan kesunahan membasuh secara 3 kali meskipun membasuhan yang nomor 3 niku bekas daripada basuhan nomor 2. Menawi bekas dari basuhan nomor pertama mboten angsal. Napa masalahipun? Masalah bekas basuhan pertama niku hukumipun mustakmal. Kama stataharahu saykhuna sebagaimana yang dijelaskan oleh saykhuna Ibnu Hajar. Wala yaziulan orang nyukupi apa taslisu udwin ngapen teloni anggota qabla itmami wajibi ghaslihi ing dalem sadurunge sempurnane wajibane basuh wong atau basuhan ingkang wajib. Dan orang niku hukume mboten nyukupi, mboten nyekapi tiyang niku menawi mentaslis membasuh kedua dan ketiga sebelum menyempurnakan basuhan wajib. Dados misalnya jenengan membasuh muka niku baru roto niku kalau sudah 3 kali basuhan, basuh misalnya nggih. Lah, maka 3 kali basuhan niku dianggap 1 kali basuhan. Kenapa? Karena sebelum basuhan niku sempurna pada masing-masing anggota, maka niku tasik dereng dihitung setunggal. Maka kok misalnya jeneng kula kali panjenengan basuh mboten rata. Basuh malih dereng rata. Basuh ketiga malih baru rata. Maka niku tetap dianggap 1 kali basuhan. Dianggap niku 2 kali basuhan ketiga kalau basuhan itu sudah rata. Ngoten nggih. Sami kali nuwun sewu, sami kali membersihkan menyucikan najisnya anjing, najisnya mughaladhah babi misalipun nun sewu nggih. Itu 7 kali basuhan. Maksud 7 kali basuhan itu adalah dihitung baru basuhan kedua itu kalau basuhan itu sudah membersihkan bau, rasa dan warna. Nuwun sewu komentar misalnya wonten alat atau pel nggih wonten lantai kenging darahipun babi sumpami kok dibasuh 1 kali tasik wonten getene niku ping 3 dibasuh baru dibasuh ping 11 baru niku mun resik mboten wonten bekase baunya tidak ada rasanya tidak ada pun bersih baru niku dihitung 1. Baru setelah itu berarti basuhan ke-11 hitung 2, 12, 3 dan selanjutnya. Maka kalau misalnya dibasuh meskipun ping 100 tapi kok ain daripada najis mughaladhah niku dereng hilang, dereng lenyap, maka itu tetap masih dalam hitungan 1. Lah ngeten iki. Nggih sami kali niki. Basuhan pertama itu dianggap selesai kalau sudah rata. Lek dereng rata tetap namanya basuhan pertama. Wa yukrahu lan den makruhaken apa annaksu nyuda ngurangi anisalasi saking 3 wasuhan kazyadati haleh padane nambahi ya makruh alaiha ing atase telu. Lah sumpami tiyang niku wudu misale kok mboten membasuh 3 kali dengan ketentuan tadi maka niku hukumipun makruh. Dados biasanya sunnah niku sampun kalau bahas kalau ini nggih. Dados sunnah niku menawi sak walike niku
ngantos makruh, berarti niku sunah saestu, ngoten lho. Karena tidak semua kesunahan itu ketika ditinggalkan menjadi makruh, tidak harus macam itu. Terkadang sunnah niku menawi mboten dipun lampahi mboten sampai makruh, khilaful aula, kurang utama karo ngeten tok. Namun menawi kok sunnah itu kebalikannya sudah makruh, maka niku nuduhne bahwasanya sunnah niku sangat dianjurkan. Lah niki maksudnya. Lah hukumnya makruh kita niku kirang basuhan itu secara kurang 3 kali, kok membasuh 2 kali niku hukumnya makruh. Begitu juga tambah lebih dari 3 juga makruh itu sedengan. Maka khairul umur ausatuha. Sak sayene perkawis niku tengah. Dadi kirang saking 3 nggih boten angsal, lebih boten angsal. Namun lebih niku syaratnya menawi yakin lebih dalam lali supe ternyata kadung membasuh asta enten nggih. Oh nggih. Makruh niku menawi yakin lebih. Menawi mboten yakin iki 3 apa 4 nggih misale nggih. Lha niku mboten napa? Maksudnya makruh lebih dari 3 niku menawi kita niku yakin lebih dari 3. Wong pun yakin sih ditambahi. Lha lho. Ragu-ragu. Namun menawi jenengan mboten yakin, iki Bang masih 3 apa ping 2 ya misalnya nggih. Maka ya khudu al-aqal, maka yang diambil paling sedikit mangke keterangane. Maka tetap kita tambah. Jadi maksudipun makruh lebih dari 3 kali, sampun yakin 3 kali kok sik tambahi menawi ragu mboten. Ai biniyatil wudu'i tegese kelawan niat wudu. Makruhe wau niku menawi niat wudu. Menawi mboten niat wudu mboten napa-napa. Misale kula kali kanjenengan membasuh muka. Nggih, membasuh 3 kali. Tapi kok saya sumuk sakjane. Kurang seger ya ta nggih. Akhirnya jenengan tambahi basuhan 4 atau 5. Tapi jenengan mboten niat basuh dalam rangka wudu, saking kurang adem ngeten mawon, kurang seger ngeten. Maka mboten napa-napa. Nah niki lho nggih. Wau niku dikatakan 1 lebih dari 3 syaratnya setunggal kalau yakin kok ditambahi. Nomor kali kalau biniyatil wudu, niat dalam rangkaian wudu. Kok misalnya kok kurang seger sih, kurang penak, harus digerwojok malih ben seger ngeten. Maka niku mboten napa. Tapi menawi atas nama basuhan wudu baru makruh. Niku maksudnya ngeten. Ai biniyatil wudu'i. Ya napa ten mriki? Nggih. Keterangane ngeten. Qauluhu biniyatil wudu' wa mahallul karohati fi ziyadah. Adapun maksud atau tempat daripada makruhnya menambahi alas salasi ngatasi 3 idza atabiha ala qasdi niyatil wudu. Apabila orang tersebut niku membasuh keempat itu tujuannya dalam rangka wudu. Terus niku mana kok ical atau memutlakan mboten niat napa-napa. Mboten niat napa-napa pokoke wis ditambahi ping 4 ping 5. Niku makruh. Jadi menawi niat wudu utawa memutlakaken. Ya ngeten. Falau zada 'alaiha, apabila orang itu membasuh melebihi daripada 3 biniyati tabarrudi kelawan niat ngalap adem. Ya, au maqatil wudu yang dalam yukra'atan niat memotong wudu, maka itu tidak makruh. Dadi kedah diniat ben seger kan. Menawi mboten niat napa-napa niku tetep makruh. Dadi sing makruh niku menawi niat wudu nomor kali ketika mutlak. Dimutlak mboten niat napa-napa, pokoke ditambahi kan. Niku
makruh. Namun menawi niat kersane seger, meskipun ping gangsal mboten napa-napa nggih. Karena niku sampun di luar di luar ketentuan ngeten. Kama bahasa jam'un sebagaimana yang sudah dibahas oleh golongan ulama. Wa tahrumu lan haram min ma'in wa tahrumu lan haram apa ziyadah min ma'in saking banyu mauqufin kang den wakofaken ala tatahuri ngatasé sesuci. Hukum makruh nambahi lebih dari 3 kali basuhan niku hukumipun makruh niku menawi toyone kiambak. Menawi jedenge kiambak. Namun menawi jedenge masjid menawi jeding napa toya ingkang diwakofaken maka sanes makruh lagi bahkan hukumnya haram niki. Wa tahrumu lan haram apa nambahi 3 basuhan min ma'in saking banyu mauqufin kang den wakofaken. Menawi banyu toya wakofan kok ditambahi daripada 3 kali yang yakin maksudnya nggih, maka hukumannya adalah haram. Gitu termasuk masjid ini mungkin nomor tuh ya wakofan. Lah harus hati-hati menggunakan air masjid ini loh. Karena kalau misalnya sudah yakin 3 kali sing ditambah-tambahi niku saged haram kalau memang niku air wakofan. Nanti menggunakan tidak semestinya. Sambut dereng nggih. Sambut. Mungkin cekap semanten saking pematur kula apabila wonten kesalahan menawi pangapunten ihdinas shiratal mustaqim wa lafunnikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.